Gong kok kok sepini kaya ngene. Ora ana ojek liwat. Ora ana cilok liwat. Ah. Arep metu ning Indomaret. Dalane ditutup kabeh. Jane iki piye iki? Dalan sepi ngendi-endi sepi. Arep dolan ora oleh. Wah. Suwe-suwe ngene iki ya dadine gabut, guys, guys. Ora tau main barang, job sepi, metu cegat polisi. Ah. Hari-hari koyo ming dongkrok ngomah wae, guys, guys. Arep ngliwat ngasih urung bisa tuku beras. Ning pasar kok ya wong seneni wong. Nanti-nanti kok jora oleh ki kepiye, guys, guys. Mumet kabeh. Jan iki aku ya kangen kumpul karo kanca-kanca ngono kae. Tapi ora apa-apa wis. Iki mancen gek jamane corona kaya ngene iki. Dhewe kudu sabar. Lan kanggo kanca-kanca ning omah kabeh, tetep wae ning omah. Ora usah metu-metu. Manut anjurane pemerintah demi kesehatan kita semua to, guys. Yen wis ngono, badai kuwi pasti bakar berlalu. Iki pancen gek pageblug nanti-nanti papan akeh penyakit. Marah bahaya gek bertebaran di mana-mana. Tapi kaya dhewe aja kuwatir. Aja panik. Sing penting manut karo peraturane pemerintah. Wis ngono wae. Kuwi mesti aman kanggone kabeh. Kanggone sampean, kanggone awake dhewe. Senajano kok ketok-ketoke nggon sampean kuwi aman. Tapi tetep eling lan waspada. Sing jenengane penyakit kuwi ora pandang bulu. Ngono. Gih. Wis awet mau jan sepi banget ra nopo-opo. Wedang galon yo entek. Jane kuwi aku ngelu. Ngerti kahanan negara kok kaya ngene iki. Arep metu wedi ning omah bingung. Wis kabeh-kabeh angel. Wong nyambut gawe wae saiki wis ra entuk. Kon kerja ning omah. Lah kerja ning omah kuwi kudune kepiye yo? Iya nek sing duwe sawah. Iya sing duwe angon-angon. Iya sing duwe usaha ning omah. Lah sing pabrikan kuwi terus kepiye, guys? Koyo aku dhewe iki sing biasa kerja pabrik yo bingung. Ning omah arep tandang-tandang opo? Arep gawe usaha yo ora nduwe modal. Nggo mangan wae wis pas-pasan. Aduh. Yo iki pancen dadi sabare awake dhewe. Dhewe kudu sabar ngadepi pacoban saking sang gawe urip. Kabeh-kabeh kudu diparingi sabar, muga-muga bencana iki segera rampung. Supaya nek awake dhewe bisa ketemu maneh ning arena sing berbahagia. Yo wis ora kepiye meneh. Yo wis ora bisa kepiye-piye meneh. Kaya dhewe bisane saiki mung manut marang peraturan pemerintah. Penting awak sehat, penting awak waras. Ora kena kuwi penyakit apa kuwi corona kon rene kuwi. Marai mumet kabeh. Kaya dhewe kudu ngati-ati jaga kebersihan. Ning jaba ya kudu iso. Bali saka jaba mlebu omah ya kudu iso meneh. Nek wae ya ditutupi. Kaya aku mau wis ana masker, guys. Tapi arep dinggo kok saking gedene cangkemku dadi ra bisa. Aduh. Bingung. Wayah ngerokok ra ndek udut. Arep nglinting tangan kaya ngene. Wis pancen pacoban. Iki mergo kahanan wis mengkhawatirkan kaya ngene iki, dadi ya gelem ra gelem, aku tetep tunggu omah iki. Iki omahe aku. Ya aku biasane turu ya nang kene. Gegawean ya nang kene. Wis iki koyone ngono mung nguwit, guys. Tapi nek sampean weruh, iki jero niku lengkap. Kamar loro. Ruang tamu komplit. AC kulkas. Ready kabeh ning jero kene toilet utawa toilet loro tingkat, guys. Ora main-main ana garasine barang. Wis iki paribasan rumahku adalah surgaku. Ya senajan eleke koyo ngene iki aku tetep sayang. Wong rendene iki mung omahku dhewe. Sing mesti ora ngangsur ora utang. Iki koyone
dhewe kudu seneng-seneng sedelo. Dhewe kudu menghibur awake dhewe. Kayane aku kok ketungin joget iki. Lagune apa sing gayeng Mas Nimo? TikTok. Waduh. Aku ra iso TikTok, aku ra bocah TikTok, guys. Yo, jogetke wae. Jogete ora malah seneng malah dadi ngelak. Ujono kok durung tiba dina poso, guys. Oh iya. Kisah dulu meneh dhewe ngadepi wulan Ramadan. Muga-muga ing wulan berkah iki virus corona ndang ilang. Ayo dhewe ndonga bareng-bareng demi kesehatan kita semuanya. Demi berlalunya corona iki, guys. Duh iki aku saya. Iki kok kayaknya wetengku luwes banget isan. Yowis, semuanya sih wae guys. Aku tak ngeliwat sih, tak balik nang omahku sih. Mongko nang semua tengan, dhewe kepethuk malih. Aja lali iku omahku, guys. Iku omahku, deling-eling ndi mau iki. Dadah, aku pulang dulu ya. Dadah.